Monggo gubuk kasmara Kang Mas Ora Panji. kena lungguh. Joget. Wah, ngantuk Mbak Nia. Wah, yo. Wah, yo. Duwe kok. Duwe. Di. Padahal. Ning omah akeh. Wong kok gemeske tenan iki ya. Aku yo gemes kok karo sampean iki. Mentolo tak kaos-kaos. Ayo. Jaketan saduning
Sri ki asane kiwa nyekel apa kowe, Lur? Nyekel apa, Mas? Oh, wis ora, wis Nyekel ora, ha- heeh. Nyekel HP. Hah? Oh, sing kiri. Sing kiwa, saiki wis ora. Wedine Nyekel apa, ucul. Mas? Cukup bae ora ya Mas ya. Heeh, jan. Marahi tratapan. Mari tratapan aku. Mas iki ketoke iki lagi Sabar. gak sabar. Gemak untul-untul. Apa kuwi? Rasa penak antul-antul. Ya ditekke dhisik. Heeh, ya. Kata-katanya berbahaya ini. Malah jabang. Tiada tan sakroning ati. Tiada Kaya marani. Aku kowe Terima kasih sampun katur. Terima kasih Sang Tiahayu Suprapti. Orang gusu. Eh? Sune wis dibleh. Su menika tegesipun wangun linuweh prapta ki teka. Dadi kuwi wangunmu nek teka pas rakiran dadi jos. Kaya-kaya ngelingake. Heeh ngono kae. Aku, ah. Monggo dipun pinangkani Mbok delak mangsa. Mas. Bersama dipun jreng yo. Sendul Pak Eko, Uti, Nadia, Lor Ramelu. Wow, syukur. Beku. Kedaden tenang duwe omah sing ra berisi. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang.
spesial buat Mbak Nia ya, Mbak matur Nia. nuwun sampun kula pinangkani. Kita syukur nang penggalih. Nggih ngoten Mas Kepenikaran Joni. Subasito namung nyuwun putra sing samudra bakse. Monggo Pak. Wah, alhamdulillah kesudura werta sampun panggih. Amin berkah barokah. Nggih, matur sembah nuwun. Puter-puter kota Tangerang, ikan kepiting banyak kakinya. Pinter-pinter banyak sekarang ada duit pasti maunya. Oke. Bersama dari Kimpul sering matur sembah nuwun bebeles tunggal lagu malih sampun duka pacan magrib mangke pari peksa kula sigek sautawis dipun lajengaken bebeles sampun bakdon magrib. Bersama artis selanjutnya hadir dari kota Pelayan Jeng Laras Sekartaji Arya Kimpuliawati. Yuk. Alias segoro madu. Nek segoro ngancut, segane pero, jangane kecut. Monggo. Kok ora ketemu terus to Nek Mas? segoro ngancut, segane pero, jangane kecut. Nek segoro madu apik. Nah, iki wae Arepku. Kapan ku marang sliamu kepengen ngawan karyane semu Satu
Putri nyun pangapunten. Nek Pak Kardi rada pinter iki Pak Eti. Lagunya Kadaladah Pedet Todon ya dah. Kalah weton. Ini bisa pakai bahasa Korea Pak Kardi ya. Ini karena ya artis multi talenta seorang artis antagonis di RCTI memerankan Andriana. Yo, setembang Kadaladah Pedet Todon modho-godho Yudo Jeng Eti Arya Blenggor Sapitri bersama Kimpol Dreng. Sayang salam buat Pak Ulin juga ya. Pak Eti mangga. Gergo
Sopirin. Pripun Pak Kardi? Jenengan deg-degan. Aku yo deg-degan ya Allah. Menika Mbak Eti menika nggih rayunipun juragan sawer saking Lipar Mas Belenggor. Ya, pertemuan dari Dede ada Rodom Wididya Diani Ding Rodom Utuk Kide ada Yudo Didi ada Tutur Kide bersama Kido Podul Trading Motogodo Yudo. Ki nek karo kae mesti jodoh. Jodoh. Wah, Ngerti bahasa. jangan dadi fitnah ntar. Karo maksudnya bahasane iki lho. Lagu angel ra iso. Betapa hati tak bahagia bila kekasih yang lama kerindukan kini tiada datang seperti dahulu. Setelah lama meninggalkan diriku sepi sendiri. Kipol jreng. Asik dong. Mainan atas. Alangkah bahagia
berapa lagu lagi kita bersama dari kocok-kocok Kipul Jreng. Monggo dari dua artis lagunya Sabar spesial untuk Mbak Nabila dari kota Tegalrejo, dari Bapak Kardi, Sarimbit Ibu, juga dari yang masih hadir. Satu bang persembahan dari rekan-rekan saking Kipul Jreng. Monggo Pak yo. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Sampun nesu nesu kabeh iso rasa kudu tak cucu emanan panas bagusmu dak beda karo atimu rungono nambangan manismu. Mboten napa-napa sang dayo minangkani saking Pak Nabila dari Tegalrejo. Saderepun badhe nguji atur wonten ngasipun Bapak Kasiran Ibu Suyanti sak putra kulangsa, mebel anggen kula saged kilometer kadang campur sari Kipul Jreng nggih pun tos panglipur, mebel setunggal lagu malih sampun paripurna awit Mas Kimpul badhe pindah wayangan derek Ki Surono Purbocarita sehingga kula sak kanca setunggal malih
nyuwun pamit, boleh kata keklintuan nggih kula panglipur kerang sebuah sidang kula ngajarani boten sanes namung nyuwun lumputring samudra paksami. Mugi-mugi Bapak Kaisar Ibu Suyanti cekap majeng trawingking anggenipun hamengku gati sumrambah Mas Riki juga Mbak Dwi desa keluarga kang sakinah mawaddah miwah warohmah. Terima kasih Sonsem Gantem Marem Sarwo Saguh atas kerja bernya juga video syutingnya dari Rivi Production demi lancarnya acara pada siang hingga malam hari ini. Sebagai lagu pamungkas Al Artis saya persilakan. Apabila ada sumber di ladang, boleh kita numpang mandi dan apabila ada umur panjang kita bisa berjumpa kembali dengan MC-nya Michael Johnny. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jogja Solo, ate ate, ate ate, ate ate. Ayo Dek terus ke Sabdo Pandito Ratu. Sabdo Pandito Ratu.